Oh ya, ya. Oh, ya. Oh ya, oh ya. Yo, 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 yo. Oi, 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 oi. Yo, ya, yo. Iya, Pak ini tadi ada request. Iya, Lintang Asmoro. Oh, iya. Nanti ya Pak Gepeng, nanti Nanti. dikasih oke. Requestnya Pak Gepeng.
awak mami tak tulus mangestut ning dasar kebentura ojo gawe wirang wisma para akibaten nono iman-imane wong ayu yen kong sido mekeng pati yuk Lilan nono pamit mulih pasti kula yo mugi enggal antuk seleh wong sing bisa ngladeni slirane pancen napa jroning ati ninggal dikon wong sing tak tresnani nanging sedih kados pundi yen kawula sadrema nglampahi mung samene atur puji ya terus ya Eman-eman benjandika yen to nganti digawe kuciwa batin kula boten lila yen to nganti mung disia-sia yuk oh iya yuk yes oh iya loh wonten panyuwun saking Mas sinten Mas Gepeng. Oh nggih. Napa Mas Gepeng? Iya, selamat malam.